Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya apa dipati kon jabut nyawane. Bagong, urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Iwang Pikulun Bathara Brama, sing iso ngobong apa-apa, apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora trungo ning kayangan. Metu jaba ora metu ulun bopong ning jaba. Ayo kowe arep bopong aku piye kowe Bathara Brama? Oh. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana langgeng Kakang Narada menawi geger para Jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martya Kundamanik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Bathara boten kanyana-nyana kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling Panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Alah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki. Dong apa sowanan ning kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bali Martya Kundamanik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso samboten-botenipun resik lair batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah cobi to Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk kaya wong gumun. Lah napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulun Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya Truk. Saka Mutiara Jamrut Ergeni kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Dadalke Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane 4 ya. Iwang Pikulun Bathara Guru tangane 4. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki 4. Tenan ora. Lah Petro, wonten dalu Bakulun. Kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk meneh iki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Iwang Pikulun Bathara Guru kok denekke keleke 4. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo Iwang Pikulun maneh. Moyo lah kok iki bocah iki core kawani karo Sang Iwang Pikulun maneh moyo ki. Lah. Tro iki tep apa wong e, Tro? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot tak bener. Iwang Pikulun Bathara Narada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dengkul. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njur arep nang kayangan arep ngawur ora. Panakawan wonten dawuh Bakulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku Pawita. Kowe kuwi, hah? Lah kok muni Wita aja rame. Kita ki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celuk-celukane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong.
Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung mung perkara cah mocap petuk siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kanthong bolong. Wonten dawuh Bu Ulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Tru. Nonamit pasang Kalimantabe tinebina iki lho duni dumawahing tawang tuwang. Tinepatno ing tulak manuk Bu Ulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petruk ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja saprapta kita. Nggih, Bu Ulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Bu Ulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih pukulun kita sowan ing Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Lho. Hai. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Bu Ulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es ngono. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Wadaraja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ora. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petruk padha raja saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja saprapta kita. Sapa Indra? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ana ana telu to Dono Kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kowe tak tendang modar. Kowe tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk padha raja sapraptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya? Bagong padha raja sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang neng kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya. Bagong iya. Nggih. Edian tenan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Pangestu tampanana. Nggih. Bagong padha raja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun Penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya? Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula konjo Pukulun Penyarian. Iya Bagong prayogakna Panakawan. Nun nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun Penyarian ketoke seneng enak aku ngomong terus iki.
iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing iso dadi cacing tenan waton ora ketemu wong mancing lho ha iya nang ketemu wong mancing cilaka aku ambeng ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader ya apa Rara Petro dalem Pikulun ana wigati apa kita sowan apa saka karsanira pribadi apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapa paduka Iwang Adi Pikulun Petro kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pikulun sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus sapa ingkang ngutus ha inggih Bapak Semar inggih Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka ya Sang Hyang Ismaya nuwun sewu malah sakmangke kula badhe nanjihaken kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan niku janjane niku napa ming cerita napa asli iya pancen nyata Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa we bener Gong Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru ngopo Bapak dadi kere ning jagat ki ngerti dadi dewa malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe kakangne Bathara Guru kok ngere neng Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopiok neng weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya ta ning bapak kuwi seneng ngono kae kok wah Semar iki pancen aneh nggih nek ngaten kula ngaturaken panuwun lah dene wigatosipun Pikulun mboten sanes estunipun bapak menika bingung perkara apa bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa Semar menika pengen bangun desa wah lakone Semar bangun desa iki wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono iki kok Gong soalnya wis saking kerepe iki nek aku ora gawe sanggit liya ha iya ndak padha karo ning YouTube ngendi YouTube ki sapa bakule bakmi YouTube ki teknologi kok kene ra ono YouTube ora lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo sing ngendika kono kok iya salahe do ora omong aku omong dhewe sak banjure piye Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong papan sing becik sing apik utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane ya bab ayem tentreme ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara iya Petro nggih coba to nek teng pundi-pundi bedaning panembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran ning nek teng Karang Kadempel mboten Karang Kadempel menika bedaning panembah menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan arang padha regejegan anane ming sayuk rukun masinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane lah terus niate Semar napa tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok ngoten
Iya Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot mengko nek kepleset ndak malah gegeblak malah ora apik. Lah niki gandeng Karangkadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karangkadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karangkadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karangkadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karangkadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petro. Nggih. Lah, ning bareng wonten iku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat bangun perkara iki utawa bangun Karangkadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak cangketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karangkadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku entekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus napa diborongke. Lah niku tegese entek-entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal. Ayo to, iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku karepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget. Nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karangkadempel bisa ngrasakake ayom ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu Parang Tritis mesti ngono ta, Tru? Heeh. Nilai losmen to kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti kok aku? Aku mula emoh. Aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila suwan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring agungan keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun omongga Bathara Guru omongga Si Manikmaya aku wis ora mapan ning Kayangan aku wis ikhlas dadi titah aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala kembang Pelem Pertangga Jiwa aku sing arep munggah ning Kayangan Bathara Guru njaluk tak walik mripate ngoten niku ya Gong ora aku ora krungu kok ajar lho kowe ora ana kata-kata ngono ki ora ana kowe senengane nambah-nambahi ya Truk bapak ki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok apa bapakmu ngendika kaya ngono jane mboten ini namung kula ki mawon supados suasanane ora rada tegang ngono lho
Pripun? Dipun paringaken napa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuka ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep manik maya nggunakake cis trisula. Guntur geni guntur angin ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Lah nek kula wis disebul mbun-mbunan kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, semari banci ndhe banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati ning kayangan ki njujuk swarga. Wis truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana mati ning kayangan jujuk swarga iki dapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tak ngujog lho. Agonge pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok. Ajak ora, ayo ajak ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk, nggih, nyuwun pangapunten. Namung sedela kemawon. Mangke menawi sampun paripurna anggenipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak mundarandir hidup nyomangolon caka wadanani rombaranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang? Landara dase tadi napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh sapadugati Praksi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu dipunirmala. Monggo Purbawasesa nasta Padugati Praksi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk, nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya, Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang banci Banjiladan. Leripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar jambu dipunirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong, arep apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digo jak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipunirmala. Estu Pukulun? Iya Petruk. Nanging luwih becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita.
kita bakal ulun paringi wujuding Sekar Pelempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Diponirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa keparang Pakeman Paduka Wang Pungkur Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nengga wonten ing repat kemanasan sendika kula tak memundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petruk. Panlita kang mliara wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone Kakang Rada punapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita ki Petruk ki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikulun Rada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adi Pikulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambu Diponirmala kembang Pelempertangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ta nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora tayah kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelempertangga Jiwa kalian kembang Jambu Diponirmala nggih napa mboten Kakang Rada kados pundi ala dalah konangan karo genjik siji iki wah dalah Petruk ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong
Sing iso nyurasa pengandane Adi Pramanikma ya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning repat kepanasan. Ah, das pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi blaka. Kita napa ya jenenge? Ulun kula aturi blaka kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulun kula aturi kita. Aduh. Kula aturi blaka kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Blaka suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau blaka suta blak kotang terus terang. Ngoten ah. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Lah ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipa nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe nang donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar uripe nang Madyapada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Mastu Nama Sidam Sekaring Bawara Langgeng ngilang ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Hyang Jagat Karna Sinang Tandha kawisaning Bisna Panjang kunjung pasir wae jeneng. Ana nggih negari pundi tengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Sekaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulun tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nggih, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa merga Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar.
Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petro karo Gareng kae luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem e. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong. Nun. Waspadakno. Nggih, Ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing nganggo 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki. Wah, sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong Adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petro. Monggo Petro iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena Pange ndamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa penek wae. Aku kulino nyolong kok. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki ya suarane kok ya sawenane. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumangsamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa ora adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama? Wedan iki kok bali meneh ki piye? Endra iki kok merucut ki piye? Apamu kapan kowe ayo lendange tak keslok. Aku brojol dhewe ayo. Bagong e sepeleke cah digdaya e. Nek mung digendhong e, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh, ya mati-mati. Wae Bagong gendong.
Kakang Rodo kadipun dilelampaning kayiwangan di namung sejatosipun menapa ing paduka dawuhaken menika yektosipun namung badhe mbabar dhateng swasana ing mboten sae mesinipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk amboyong wujuding Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala inggih Kakang nanging kula nggadahi pemanggih sanes pemanggih dasundi Kakang Semar anggenipun badhe ambangun Karang kadempel menika kuwatosing manah kula ngembari dhateng Pangwaos Ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun gadhahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng Pangwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayiwangan mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti ing karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi kula mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe panggih dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada laturi ndhawuhi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandhingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng Pangwaos Ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya nggih monggo ning nuwun sewu lho Narada tunggak waru tunggak dadap tegesipun menapa Kakang menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu nggarap kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel inggih Kakang Narada inggih kula semanggaken penyarian kula wonten timbalan ngadhawuh budhana kang padha sebo jeneng ulun nedya mudhun saka ling Silakanda Waru Binanggun manjing telenging Suralaya kula ana nang istangan dawuh namadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian
purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara widodari ingkang sekethi kurang sawiji lumampah lon-lonan katingal saking Mandrawa mubyar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratanggapati kembar 1000 nalika semantara mreget tindahing Sang Hyang Jagat Girinata kanthi non saking Mandrawa kaya gumebyar busananira